Mula manuta. Mboten. Apun ngaten niku tak astane niku lho. Kok gumujeng ngoten pripun? Aku rak sumeh. Aja mundur-mundur mengko nek klomah. Kok apa-apane gigi ki wis entek. Mboten to ampun to Kanjeng Adipati apa rek. Aku malah gila dhewe to. Apa kowe weruh uler kok gila. Yukur mbayangke. Ora sah tok bayangke. Sesuk tenanan karo Adipati. Ya Pak. Kene tak lapi. Oh kene nya. Apa jenenge wis? Nah, aku ki tresno karo kowe. Ya jenenge tresno ki kuwi. Ya lah nek patuk milih nang irung. Nah, oh, terus saka irung. Irung nang janggut. Terus saka janggut. Janggut nang gulu. Terus saka gulu. Kok mandek ya. Gunceng aneh, gunceng aneh. Kok nenek lindu aku gocekan kowe ya, Pak. Heeh. Ngarep ora ana lindu kowe gocek ana ora apa-apa. Lagi ki. Lho kok kayu yuyu apa ki, Pak? Oh, lindu dhewe. Saking kowe kuwile ngobah-obahke.
matur nuwun ya. Dibukani klasik sekwa ya. Men rada mendu kesele aja. Awake dhewe mlaku waduh, ha iya aduh lan. Kudu refreshing. Wah, Bima, ayo. Halo. Wis jajan pop es karo bakso bakar. Ha iya. Kira lek terus disoladine lek terus. Ha iya. Nuladalaku yo apik yo karang suwantene Buli aku pancen yo sinden senior tenan. Ya iya. Ah iya. Sopo iki? Iki anu aku njaluk apa? Gungane. Sopo? Mbak Yuku Tambak Rama. Oh iya. Oh Tambak Rama, Mbak Anggi. Oh iya. Pak Roni Salting. Ah iya. Ayo Mbak Anggi. Iya. Curhat neng aku, curhat piye? Orang iki yo meng sharing-sharing. Haa, ya kan saben sinden iki karakteristike dhewe-dhewe. Haa. Anggi ya, aku seneng nek apa anggere sing nembang ki Anggi. Lah ngopo Mas aku ngono? Oh, lah ngopo enake le ngendang. Lah aku ki mak plenggung lho, ngepenake iki dalam hal apa? Ayo dalam hal apa tibane padha kuwi no iso padha byung. Ora ngono ayo. Karang nek Mbak Anggi iki ya kulinane nderekke Mas Roni kuwi. Ayo wi. Ayo Mbak Anggi, ayo. Ora ya. Ngajane serah. Ya karang ya pancen ya. Ha iya iya. Mulane kuwi ha iya. Dalu niki wayangan. Lakone apa? Lakone Roni Boyong. Roni Tundung. Aja sok ngono kuwi. Ora ya ming guyon aku ki Mas. Ha iya. Iki men dintekke. Men dintekke karo Butarni. Wah ya, ayo deh. Ngentekke. Sak pupuh ya. Boy. Pinus.
Sopo neh sing arek nganu wi. Mengko Bu Galih. Oh iya. Bu Galih. Kowe iki senengane sok njodok-njodokke. Ora iki ya. Wes ya. Iki penggem si sing defend karo Kang Galih. Oh iya. Ayo Mbak Betun. Mbok gawe kanthi jeneng sapa mau? Bu Gale. Gale. Nomor-nomor iki, Mbak. Ayo. Nganggo si kucing wi ora usah nganggo mah sesuk si kucinge slendro bae oh ya si kucing kok slendro ki apa ya isa ha iya iki iki bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah kalurahan Duwet haah dalam rangkane ya kuwi kae ana ning kono bersih dusun Dunggubah satu dan dua iya iya kanthi tema gemah ripah loh jinawi ojo cerah ayo nyawiji bersatu kita teguh bercerai kita nikah lagi iya iya cen kudu ki motivasi golek terus iya mulane itu tau iya iki ukah tenan bengi iki sing donakoke kowe kok kowe ora enek ora lingguh ning kono aku ujian Mas oh iya dadi aku izin sesuk aku ujian telung mata pelajaran iya wah kowe muni mata kok leto anu nganti mendelik karo aku muni mata pelajaran telung mata pelajaran dadi ya nuwun sewu Pak Bu dalem iki kula mboten saged nderekaken Mas dah wayangan ten ngriki karang ya sesuk ki ujian. Ha iya. Ora apa-apa. Kayak mesti sampean ki nek ngrampungi setengah 5. Ha ya dawuh kok ya ya ora apa-apa. Iya. Wis nderekke. Iya. Ngadinonga. Ha iya. Mulane kuwi. Haah. Bengi iki acarane bersih dusun Dunggubah siji karo loro. Matur sembah nuwun. Iya. Bersih dusun ki sing kepiye? Ha ya bersih dusun ki naluri sing wis dilakoni turun temurun. Wah, wow. Iya. Wis saka simbah-simbah leluhur zaman dhisik, nenek moyang zaman dhisik wis nglakoni. Wah, wow, ngono. Ha iya. Taune-taune. Ha iya wis sembuh taune kok ya. Ora ngerti kapan pestine diwiwiti sing jeneng bersih dusun utawa rasul utawa sedekah bumi utawa merti desa utawa merti dusun iki. Iya, sing baku iki pancen naluri sing apik tenan. Haah. Ya panyuwune muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun Dunggubah siji lan loro iki Sri Semara Bumi sing mapan ning bumi Dunggubah siji lan loro bisa semulo ranggone ngayomi para warga ing tlatah Dunggubah siji lan loro amin sumrambahe ning kelurahan Duwet haah mulane kuwi ya iki rak kancane dhewe iki ana sing asli warga Duwet kene iya kuwi sing semplak kuwi ha iya mulane kuwi haah iki jane dhisik iki dukuh Duwet kana padukan Duwet ha iya sire iki juang arep nyalon dhisik ning ora dadi ya iya kuwi tenan tenan kuwi dhisik iki juang tau nyalon dukuh Duwet padukan Duwet kana ya sing kana lho sing kletan di desa iki lho ha iya ning ora dadi ya iya mergo agi masang foto wis dikelitoki karo para warga iya
Piye mergo? Modale urung kuat tur dasare Juwangki disabotase nang kene. Ha iya. Mulane Juwangki nyeremimi nang kene. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya, alhamdulillah iso nderek awake dhewe ya, Mas. Ha iya, Pi. Atur pamatur nuwun sarta nderek pamuji muga-muga kanthi anane bersih dusun Dungu Pasiji loro iki ya. Para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tanemane dukun sewu tuh ngrembaka. Amin. Melimpah panene hasilnya apik kabeh. Amin. Turune ya wis diadani ki Rabu Jaya. Heeh, gunungane nek nggon gambare iki ana siji karo loro. Ha iya. Neng ya mbuh mak kenyak kasunyatane mau kirape ana pira gunungane. Ha iya, wong aku urung nanjike karo panitia. Ha mulane kuwi. Iki ngene ya, Wi. Kepiye? Awake dhewe eneng kene iki mergo pancen ana sing nimbali utawa sing nggawa awake dhewe mrene. Rikala semana sing wis rawuh sewana ning ngubuke ngubuku urung dadi omahmu. Heeh. Iya, omahmu isih ning sawit. Ah iya. Tutuke ngomong muni omahku ning kono. Ah iya. Nalikane sing sewana ning omahku ki dikaro Pak Dukuh. Heeh, Pak Lurah uga kon. Kanca-kanca sederek-sederek panitia. Heeh, ning emane aku getun mergo aku ora iso nemoni. Eh iya. Mergo dolan. Ora, micek aku. Sekarang yo bar wayangan to yo. Ya ora apa-apa, Mas. Ya aja ngongso awake. Ha iya. Ning alhamdulillah nalikane survei mrene survei lokasi ndelalahe lho, Wi. Kepiye? Nalikane para panitia rawuh ning ngomahku, aku ora iso metuki, aku dijak survei rene ya aku ora iso metuki, awakku kesel tenan, sumpah. Awakku kesel tenan. Ning ora dadi ngopo seneng-seneng wae wong aku mulih wong do saka survei lokasi aku digawakno sate. Eh ya syukur pinake 1000 bejamu, Mas. Ha iya. Ora apa-apa. Iki atur panuwun karo para perangkat. Matur panuwun karo penjarane Pak Warsito minangka lurah kalurahan Duwet. Uga matur nuwun karo Pak Widiyarto minangka dukuh Dunggubah loro. Kalan iki Pak apa Bu iki? Minangka panjenenganipun palasine minangka dukuh Dunggubah tunggal. Heeh, matur nuwun. Ya. Uga matur nuwun karo penasehat panjenenge Pak Samijo. Heeh. Lah iki ketua panitia Pak Samidi sing rikala semana wis rawuh ning ngomahku. Heeh. Sekretaris Pak Saryanto, bendahara 1 kali 2 panjenenganipun Pak Raharjo kalian Pak Ruhadi Suharjono. Heeh. Seksi tempat Pak Kasdi kalian Pak Suroso, seksi kesenian Pak Priyono Budi Santosa kalian Pak Sugianto, seksi perlengkapan Pak Suranto kalian Pak Kahono, seksi kenduri, wah iki aku tuh mangkat, ayo Pak Manto Wiarjo kalian Pak Giatman, seksi konsumsi Lasini kalian Purtani, anggota Rian, penjaripun Pak Rianto, Pak Suridi, Pak Eko Riwanto, Pak Haryadi, Pak Sutino, Pak Bambang Trimulyono, Pak Karju, Pak Kardoyo, Pak Sawiji, Pak Agung Jatmiko. Ngono ya. Kim bengi iki sing rawuh jane Bapak Penewu Wonosari. Wah ngono ya. Bapak Dan Ramil Wonosari uga rawuh. Bapak Kapolsek Wonosari, Bapak Babinsa uga rawuh. Bapak Babin Kantip Mas rawuh. Bapak Lurah sekapane Won Wonosari uga rawuh. Ya. Para bapak-bapak lurah kapane Won Wonosari rawuh kabeh. Iya alhamdulillah. Nderek nyekseni tumapai pagelaran. Iya. Uga ngaturke panuwun kanggo lembaga lembaga desa LPMD Bamuskal Kelaman Karang Taruna. Iya, iki awake dhewe matur panuwun karo para warga sak kelurahan Duwet kene. Iya, pokoke sak Wonosari weh matur sembah nuwun sanget dipun caosi pasugatan ingkang saestu. Wah. Iki eneng kene angine gedhe, Mas. Ya iya. Donge maune sire arep didokok lapangan mburi kuwi. Iya. Ngarep kuwi ning gandeng kanggo dibarengi kanggo dienggo acara sepak bola. Iya. Di eneng papan kene ning kene. Oh, ning kene kuwi angine ora sebaene coba nek ning lapangan. Ha iya mulane kuwi. Iki yoga-yoga do sases-sases. Kademen. Ha iya. Nek aku kok sumuk wae. Sampean mono ning isor lampu. Iya. Matur nuwun. Iya. Iki ya karo
awake dhewe salam-salam kanggo warga ngunut jeruk legi. Iya, tangga-tanggaku. Heeh. Sing padha nobar ning daleme dhewe-dhewe iki do nglumpuk ning gunaku ndelok TV. Heeh, gelar kloso. Iya. Kanggo keluarga besar LTP Negeri Tigang Lipar iki aku sesuk wisuda. Oh ngono. Iya, wisuda perpisahan. Heeh. Kowe teko ning sekolahanku. Insyaallah nek wis rampung leh ujian lho ya. Nek wis rampung lho ane, nek urung rampung ya. Ya sak tekane pepete kowe ning omahku ora apa-apa. Uga salam-salam kanggo Mas Dagal Lover sing wis nyengkuyung awake dhewe. Ayo matur nuwun. Iki ya karo salam-salam pemirsa YouTube sing padha mriksani ning streaming. Heeh, kritik saran tak tampa apik. Matur sembahan pun pokoknya kanggo dukung kemajuannya Ansor Laras. Matur nuwun Mas Ayo. Iki karo iklan kaos ning ko ben iklan karo Mbak Loyo karo Mbak Niken. Oh ya. Iki wis rawuh. Wis rawuh. Heeh, diaturi munggah wae Mas. Oh ya. Selendro Kang Mas. Ayo Mas Ayo. Selendro. Iya, di sepati serampat. Iya, ben salto-salto Mbah Waluyo. Oh iya. Mulane kuwi. Monggo Mas Roni. Terus ya di banyu keras. Toko museum aja. Njoget kok to ndras iki kok ya iki. Lah mau latihane kan ya kudune mantep to Pakmu. Dadi nek aku maju sikil kiwa set langsung bres. Ngono dadi kudu mantep. Ucup siji loro telu siji set bres. Piye Pak? Siungmu ki lu ngeneng aku. Ya saking mantepku lho jare nek lari iki ya kudu mantep.
nari kok bar nari iso ning puskesmas mergo babak bunyok. Ayo mampir klinik lor kuwi kaya. Gah aku joget karo kowe ndrasmu lincip banget. Lho kok lincip to? Ngenangi. Iya. Ora tusukku iki. Mak reketek ngono. Ha iya iya. Dronge aku mu bagus banget lah gandeng kena kondremu dadi. Wong dasare ket riyen yo ngeten iki kok. Melek ngono kuwi. Yo ora elek. Kepiye suwe ra kepenuk, anu kepenuk. Petuk kok kepenuk. Wong tua ki sok kakui latih. Ya alhamdulillah diparingi Bagas Waras. Panjenengan ugi pinaringan Bagas Waras. Alhamdulillah bar loro. Ayo disyukuri, Mbak. Alhamdulillah kok bar loro. Lah ya wis waras. Saiki pinaringan sehat. Amin. Bar mriyang ya ora apa-apa jenenge wong urip ning alam donya iki kadang ya ana dangirane. Cih ngaturaken wilujeng dalu. Wah. Aku luk salam sik sampean, Mbak. Nggih. Piye-piye, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawulu jengan kasarasan, karahayon, kabingan, kabahagiaan. Mugi tancah rumentah dumateng kula lan panjenengan sami sedoyo. Amin. Oke ndongake rasul iki. Wah iki sing do nonton marep rene kabeh. Kompak ya, Pak. Heeh. Lah iya panggunge nang kene kok ya. Mosok ya kon. Iki dirawuhi karo para punggawa, para penggede-penggede sing dirawuhi kok dirawuhi dirawuhi lho nok dirawuhi poro-poro matur sembah nuwun poro-poro njih sekarang sing jenenge rasul yang ngene iki artine rasul ki apa Pak raki rapat sul ki usul sadurunge enek ki kong ngene iki rapat sik gek do usul ngono kuwi arep wayangan apa ketoprakan bar campur sari wayangan wae heeh sapa dalange sapa ya apike yut aku usul Yusuf wae sing miring aku ngono. Aku kok miring sampean muni aku miring iki kepiye? Miring regane ngono lho Mas. Oh, lak ngono. Lah nek sing miring tenan ra aku, ra aku. Ha kene ngakoni ora. Sing bener ngono kuwi. Jandronge bengi ki aku ra rene lah abot-abote Pak Dukuh ki ngebal-ngebel terus dadi risi aku dronge ning Cilacap bengi ki aku. Elok dong wingi iki ning Cilacap. Tanggapan ning kono Pak. Lah gandeng ra diundang yo gek rene wae. Tak kira ning kono ki ya tanggapan limbukan wa piye ngono. Ora ono kono kok tanggapan. Ngaturke. Nggih, wirujeng dalu, Mbok Cangi. Ora ono Mbok Cangi. Ora ono Mbok Cangi. Iki gambare Mas Dalang. Mas Dalang Yusuf Kruk sing siji ki ibu negara. Oh. Aja, Mbak. Sing sak. Tak kira aku to, Mbak. Ngono. Lah aku ora ngerti kono ngerti ku nek bar ngene gek limbukan terangane iki ora limbukan to. Ora nganggo limbuk. Iki Yusupan to iki. Gambare Mas Dalang. Ha iya. Sing siji gambare ibu negara sing saiki lagi ujian. Sesuk ora saiki kaya Pak. Wis esuk. Heeh. Saiki ujian apa nek bengi-bengi kok ngawur. Ujian kehidupan. Sinau maksudnya, yo mugo-mugo lancar. Yo alhamdulillah, sekarang isih ono bangku pasien naon ning luar biasa. Jam terbangnya yo tinggi, nasional dan mudah-mudahan besok ke internasional. Amin. Wah, aku ki yo duwe anak, duwe putu ki sekolah ki anakku ki tenan, matematika ki entuk 9. Elok, putune jenengan? Heeh, ning dindum wong telu. Yo tegese goreng tok nelu, Pak. Lah yen ora nggo mulih 9 gek tekan omah ki dindung kok telu. Putune jenengan ki yo dasare yo ampuh pas ulang tahun barang ke kepiye sing. Lah yo gek putuku ki kancane kondo gambar ku gambar motor, gambar mobil, gambar gunung. Putuku ki sak anang-anange buku diabuang ku abuh. Kuwi tegese apa? Lah iki gambar apa ono karpet, Bu Guru. Oh ya bener aku. Gampang nek karpet. Sak enek-enek diabang lah ya wong karpet ya bener. Heeh. Cerdas kuwi berarti. Terus anu lho, Mbok, anu Mazda. Pripun? Kon gawe kerajinan tangan saka bungkus susu tekan ngomah kuwi nguanang-anang mbokne. Kosek, kosek, kosek. Nek iki tetep tak urus. Kosek. Kon gawe kerajinan tangan seko bekas bungkus susu. Bekas bungkus susu. Lah tekan omah ya langsung nyedak mbokne ngono. Lah yo mbokne yo aja lho. Maksud. Eh lah kerajinane iki apa? Mobil apa-apa? Lah mbok pokoke kon gawe kerajinan seko bekas bungkus susu lah tekan omah iki ngeneng-ngeneng bojoku.
Lah terus ndekno ya kena tenan. Gua wae terus aku kepethuk aku harto anggo ngopo le? Nggo gawe kerajinan. Seko kaleng le. Lah nek kuwi teke bapak aku ya ngono kok. Ora bener jenengan, ku ora bener. Lah ngopo? Senengane kok. Maksude iki seko kaleng. Kaleng bekas wadah susu kuwi. Nek cah cilik kan nganti tekan semono. Ngertine ya kae. Kae kok. Aku ya dikandani alon-alon. Lho ora krungu no mlayu adoh kok kon alon-alon le ngandani. Maksude iki ya le, iki tegese ngene iki ngono. Ya tak wulang nang omah ki sing sopan, sing santun nganti tak warai basa. Basa ki ana kae lho sing jenenge wong tuwa ngandake nek sir ki ana neka-neka le aku. Maksude sir ki ana neka-neka, ana apa wae? Sir mawa swara. Sir kang gumelar. Terus sir mawa rasa. Sik mawa swara kuwi kepiye? Gang sir, sir gang sir kae mawa swara. Sir mawa swara? Gang sir. Sir kang gumelar ki pasir. Nah. Sir mawa rasa gula pasir. Neng yo sir sing marai lara weteng. Apa kuwi? Kling sir. Sir sing nglakoke sesuatu ya no. Apa? Kusir. Iya. Oh, yeah. Ana sir sing marai lara ati. Apa kuwi? Lah diusir. Ana sir sing sok kadang ora iso duweni. Apa? Naksir. Iya. Yeah. Ana sir ki sing sedelong kas pas kurban kae ana. Apa kuwi? Lemu sir. Lemusir nanti tekan gon daging lemusir barang. Wah senengane sing daging-daging to Mbah Waluyo. Lah iya nek balutok nang go sop-sopan. Oh iya. Yo kadang yo ana balungane kayane daginge. Ingkang baken nderek mangayu bagyo nderek dinga. Lancar sedayanipun masyarakat mriki pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Wah, le mung ngatrung-ngatrung ngene karo mamer kali-ali. Ake kuwi. Biasane meng ngene we wonten ngarsa. Ake ku anyar. Jare nek mas-masan ki piyai putri ki wis biasa dadi aku ake. Yo ora ra umuk, Pak. Ora nganggo kalung ki. Kalungku sing ning omah 50 gram tak tinggalan ding kompor. Mulane kowe mlakune kaya biasa bungkuk ki mergo kabeh. Iki ya wis tau umuk ning pasar ngono. Kepiye, Mbak? Wah, gua alu-alu aku kaya ngono kuwi nyang apa jenenge peleme. Niki pinten, Pak? Niki pinten, Pak? Lah ndelalah sing adol pelem ki untune Mas. Sik kepiye kae, Pak? Ha njeng iki. Saiki. Saiki nganggo untu Mas. Aku ngene gonge iki 2000 kok ngang. Bulane gur arep nyaingi Mas. Anggepe ngene-ngene yo kalah sing dodol yo ora ngetokke untu lah Mas kabeh kok padake. Kesaken dawuh Mas Dalang. Nggih enten mawon ditan. Nggih enten awolo. Nggih titipan. Nggih tonan. Wis sing kudu disendikane iki ditunggone sing duwe. Oh iya. Nek ora pokoke balekne dhisik ngono. Wah ora, pokoke nas talipati duit ora iso jaluk bali. Oh iya. Nyuwun lagu Jula Joli. Nggih. Wis gawe aku kuwi jantung. Payo kudu tambah. Fragmen ketoprak minak jinggo. Lah saya ngerkoso meneh iki. Eh, karang ku nyambut gawe kudu ikhlas. Saking Pak Dukuh ndung gubah kalih. Matur nuwun. Dibuka nang sini ora. Tapi al iki kudu transparan keterbukaan. Kaya klambimu transparan. Ya ora transparan mung brugut. Iki kaya akuarium. Lah kepiye? Kepiye Pakmu? Lah ya nek akuarium ku ana kacane terus jero ana iwake. Lah iki? Embuh. Cara enek iwake iwak apa Pakmu? Paling ora ki ya hiu. Masuk hiu. Matur nuwun Pak Dukuh ndang gubah. Enggang baken mugi pun lintu kathah berkah barokah. Nggih, pokoke monggo, pokoke sing paring 200 tak dongake iso dadi 20 yuta. Amin. Alhamdulillah. Pokoke nek kepengin dadi 50 yuta ya tambahno men 500. Padha bae kuwi iki njaluk meneh. Nyuwun lagu Caping Gunung saking Bu Sumari kalian Bapak Ngatio. Dong gubah kali. Oh iki Bu Sumari karo Pak Ngatio. Umbuk. Urunan. Oh nyeket eding.
Matur nuwun katresnan kula tampi berkah barokah lancar. Ya nyat disimpen sing apik. Iya, Pak. Tak simpenane ya, Pak. Neng kene. Kepi. Kuwi duit negara kok dileh ngandeng pawuan. Masa pawuan? Lah pawuanku ki ngendi to? Ono kae. Itu pawuan jadi sok kok nyelempet ke ngono. Iya, wah disimpen sing ki yo entuk sing saking gen kula niki saking kula Bandar Nisan Sopi Prasasti Nisan Art kagem ingkang membutuhkan batu nisan. Kuwi Mbah pesen ki. Mak mak tra. Kula pesen siro lupa. Aku kabeh. Aja. Lho, wong esuk ning ndi? Mbrusunge piye? Oh iya ya. Ora kesusu nek rak ya kabeh iki nganggo hooh. Ora kesusu ning ya nganggo. Nyuwun sesideman sampun transfer 200.000 dari penggemar ki Yusuf Ansor Karudin Lakbot Ciamis Barat nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Yusuf sing kedua. Saking sedulur Gelung wonten Jakarta nyuwun langgam lali janjine. Katur Pak Samijo, Pak Sujono lan ugi Bapak RT Sugianto wontening Ndungubah matur sembah nuwun transfer 200.000 nggih. Kalian salam-salam mumpung iki di streaming nggih. Men sing ora iso rawuh mrene kaya ta wong iki sak indenging bawana. Injih leres. Sono sing Sukoyojo, Magelang, Cilacap, Temanggung, Wonosobo, Kronggahan, Sleman komplit pokoke. Sedaya. Sedaya ingkang mirsani mugi-mugi pinaringan kalih sing sami kala sepiro bidha jumbo ingkang kinayu sembodo ingkang denjo. Nyelot ilang to Pak. Karepku sik uga sing tak omongke ning napas tuntek dadi nyelot. Iki ora mung sekup DIY Indonesia Nusantara. Iki sing internasional ya. Luar negeri ya mirsani. Taiwan, Jepang, luar negeri. Piyungan barang. Taiwan, Jepang. Negara kok sarumen. Mbok diganti rotiwan. Ya jenenge ku. Oh, roti ora wurung ya dadi. Sedaya ingkang mirsani streaming, ilujeng dalu sehat semuanya, kritik dan saran membangun mudah-mudahan kita selalu disehatkan. Amin. Berkah barokah lancar. Kok ngene kowe, Kang? Oke. Iki ya karo awake dhewe ngucapke selamat. Mergo iki apa jenenge kanggo tim sepak bola Persiba FC sing tahun iki iso juara 3 divisi Persik Gunung Kidul, Mbak. Oh, alhamdulillah tepuk tangan Gunung Kidul. Juara 1 lho, Pak. Lah iya kaya aku biyen wah tenan buar bual-bualan pertandingan karo Jakarta lho. Elok terus piye? Wah, aku ngegolke pindho. Wah, aku ora dikeploki ning diantemi kancaku. Perdane. Lah ngegolke ning gawangku dhewe. Ayo gol bunuh diri. Aku yo padahal aku aning dadi gedablek lho kuwi. Eh, kok gedablek? Sing ning ngarep gawang ya apa jenenge? Bek. Heeh, bek kok gedablek. Bek. Bek kok gedablek. Ki diwaos, Mbah. Nggih. Eh, Pak. Wah. Kok dikebutke? Kecer apa, Pak? Kulino nggawa anduk. Oh, kuwi kuwi. Tapi ya Pakmu. Walek. Nyuwun glugu. Ada bangun kayu nyuwun glugu. Senengane kok. Nyuwun gendeng. Padha wae to. Gendeng. Gendeng. Ki kepiye to, Pak? Ora diwaca gendeng. Nyuwun wuwung. Nyuwun lagu tawi gendeng kijing miring. Okay. Banyumasan dijogeti. Okay. Gendeng menika kagem sedaya masyarakat Ndungubah setunggal kalian kali. Okay. Saking rumput laut mandiri. Matur nuwun. Kagem dalang Yusuf. Kagem. Lah wis tak tampa lah wong kagem dalang Yusuf. Oh, mulane arep kebut-kebutke mbok ana temempek. Lah iki lho. Oh nggih. Matur nuwun. Monggo kula aturi ngengremi wonten niku. Kok ngengremi to? Lha dilingguhi. Nggih, monggo cekat-ceket. Sik pundi sik? Sik pundi rumiyin. Lah niku wau sesideman. Oh, SDM. Niku wau saka Pak Marioto njelok Pacarejo Pak Dukuh iki yang ngersake sesideman. Oh nggih. Sik pundi? Sik wah lha iki penyanyine. Sesideman. Wah.
kathah sanget. Penyanyine sak peleton. Sak peleton iki sing ijin siji Mbak Mega, Dik Mega karena besok ujian. Oh iki Mbak Mega ora ono to? Ora ono, pelakno kan Pak Dalang kok kepiye. Oh lah kuwi. Oh iya. Mas Dalang kok rada mbok semangat to? Ora ora ngono iki Mbak, iki jujur aku iki masuk angin aku. Oh, masuk angin? Heeh. Kaya bojoku ku nek masuk angin gur takon ngentut wae mari kok. Ya mulane kuwi Mbak. Aku mau mangkat rene iki. Masak ngono to. Aku mau mangkat rene iki kaya wetengku kaya ora kuat-kuat kok mampir ngepom ngono mules aku. Aduh, sing metu yo yo kelaro kok malah diisi pertalit kepiye ta. Maksudnya mampir. Oh. Mampir ngepom ki ning kamar mandi lho. Oh, nyampe ning toilet ngono ora nang ngepom. Lah ngerti ku ora yo diisi toilet. Anu apa? Diisi pertalit ngono ta. Kebangetan. Yo faktor kecapean. Wah. Dijaga stamina. Orang aku turu awan iki ora kaosan. Dadi iki kanginan uripe iki pasangan ya wis angine mlebu kabeh weteng iki pluk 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 ngono kae. Kaya nek kula dikroki gak dipluruti, gak engko tak idak-idak. Mboten nek mundutan sesi deman. Monggo sinten ingkang anu nyendikani. Aku iki bingung ya apik kabeh soalnya. Walah. Gue kabeh maju pokoke wis urut nanti ke. Kaya kecedet maksudnya giliran okay. Dipilih cap cip sup ayo pak pilih pak. Ayo sing do menang wae dinggo sing engko sapa sing guyu berarti berarti apa berarti sumeh. Ya wes. Ayo. Dempol eklek-eklek sino gundul mbleh tekek asir geduwit seklek. Dempol tak atok kendali teci aper cino melayu ati uya asu telu endang-endangan tut cendela elebo sapa sing besengut bakalan cepet tua yang kali ngiseni kendi jeruk purut mambu endok. Aku mak teratap aku. Ya wes kowe. Jeruk purut mambu endok. Endok kutut. Ayo ini Mbak Niken 2 utawi Mbak Niken sia. Nek iki Niken Sarintem. Leres. Niku niki tiyange kene dikengken nggih mriki Saringit Wonosari tem ki tempat lahirnya. Aku kok melang-melang. Niken Sarintem iku ngoten niku. Ayo nok Niken. Ayo seperti Mas Kimpul. Iya. Selindro bae sepate. Ono pakune. Bodoh aku Mbak Niken nggih Mbak Niken. Mbak Niken lho ora dicen oleh kabeh to. Ya carane nek njeluk ki ora Mbak Niken ngono. Oh iya. Nek aku ya Mbak Sia ngono iki Mbak Tem. Lho. Lah kan Sarintem. Aja mburi nok. Lah marahi merinding. Weh, nek mburi ku ora marahi merinding, sing marahi merinding ku ora mburi. Terus ayo gak nembangmu. Mbak Niken Sia ingkang midil saking Klatah Semeng. Yeah. Juara 1 tingkat provinsi sinden ya, Nok. Lah iku apa panjat pinang? Masuk iki juara nembang sik nyanyi kuwi lho, Pak. Nomor 1. Kudune aku mbiyen ya tak daftarke ngono men entuk nomor. Wong suaramu kowe kaya ngono. Kok nyindir Gones ya muni gondes. Saking mantepe kok. Ngomone mas-masku dhewe pas-pasno dhewe. Wong ku anggar saka nyindian ki nggon dinglik ki dinerit ge isine lemper tok. Ya mantep. Tekan ngomah ki dineh ke aku lemper kok rupane wis ijo aku. Terane tok nggo lungguh sewengi. Ya dingermi kuwi. Lemper kok. Wonten pamundutan sesideman. Nggih. Ayo dipinangkani Mbak Niken, katur Bapak Ibu ingkang mirsani menika wonten ing Donggubah. Nggih. Lan sakiwa tengenipun ugi ingkang mirsani wonten live streaming. Nggih. Murah kok yo. Koyo nganggo nutuk barang to. Lah nganggo, monggo.
Ugi menika kagem Pak Sukamto, salam kagem keluarga Candi Rejo. Nggih, salam guyub rukun. Nggih. Nggih, Mas Heri nggih nonton, Bu, Mas. Oh ya, Mas. Oh ya, heeh. Ayo, Nduk. Wiwitane anderek sang peki. Cuman suarane iki ya isik ngene iki lho. Kowe iki nek nyuwara tanpa nganggo gergel blas. Te yo mlakuti late. Lah kuwi mengosi dhek wis suarane seru. Entah ini ombo ya. Wah. Waduh pak, kok tekan ombo barang. Lah iki lho le mengo, le nyuara gitu. Oh ngono to nak ya. Kowe iki sida medun kendile mbonceng aku. Karep riko tek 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 tek. Eh ora dintrok iki. Nggo grake Werkudara. Grok sak dalem. Ayo monggo. Priya sekilo asbes telu panjenengan ki ngitung napa to ana notane iki kuwi keceran nota mau ki diwaca sowan menyang kutha wis ngrungokke swara kaya ngene karo kowe wedang pait nguripe tomblok ning ngarep kandhang kae. Kaya ning ngarep kandhang. Lah iya nek nggon aku terus goleng dhele main digoreng sangan kae ngempak udutno kleru genine. Kek wedangan seruput ngono ki. Nah, karo ngengetke sapi nyeletrong kuwi tak. Gak aku ngunggun duwe wedhus kok ngaku sapi. Wah, wedhus tak ngu. Jun aku ki ngucempe 5 taun ilang. Lah kok iso? Lah malah wedhus kok wis. Lah saya gedhe kok ya. Kuwi teges iki saya gedhe ora ilang. Lah kula cepet kula ati kok dadi wedhus aku. Ayo Mbak Niken. Kula iki. Selendang kuning kang saking. Suara kurang permana. Suara kurang permana ing wasis hang ngungro. Suara apik karo dipijeti. Piye, Pak? Ngene iki ge dikeroki. Jenenge masuk angin lho, Pak. Angin ki rupane apa? Putih no nek angin ki. Oh, ki. Abang. Lah kok iso? Ya dikeroki ki abang kabeh ku wah. Oh iya. Wangine metu iki ngono to kae. Atem. Ayo, Nak. Angung romarang bendoro. Sulis ya ratu arek ngelideh po kepiye iki jenengan ki ya ngopo to Pak ayo nduk rasah ngurus
Jenengan kok aktif banget toh, Mbak. Aku ki dek cilik go ranteng wae bareng gedhe ki istriku tangkas si aku lambung. Pijer ngincangake alis terus tresno sesideman langkat terus saya pamrihso ringgit lewat susah. Kan medhangetaken menika swantenipun Mbak Niken. Lelakon panika turun Yesus sedemen. Katur wonten rasanipun para pamirsa saha pandemen. Sugeng medhangetaken. Berkibar iso gaber. Eh sak karepmu nduk. Monggo ana. Urip ana. Yo yo. Ah, eh, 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 ah, eh,
yo Pak Ansor Laras. Nah iya. Jos. Kaya persiapan klubke Banyu. Apa? Jos. Oh iya ya. Ayo Mbak Niken. Urip ana kudu Niken kok nginang karo ngilu. Yo alon-alon iso munggah ora no. Ayo. Bener iso munggah sinau sik. Sing penting nginang karo ngilu. Nginang karo ngilu. Ora iya. Nginang karo mlayu-mlayu. Yo ora iso. Suwantene jos yo Pak Mbak Niken. Nangane pamundutanku ndak ditage. Iki jenenge jola-joli apa sik fragmen? Sik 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 kirin. Oh kleder-kleder meneh Pak. Iki transfer tak kebutke iki gur main lurus. Nggih. Ayo. Si doang. Wah tulisannya cilik-cilik. Selamat malam Ki Yusuf. Malam juga. Kami Pak Madyo Suwito. Nggih. Dari Purbolinggo. Nggih. Sik Pak. Kok malah apik kono? Ketek. Hai. Ya ya dolanane cah cilik saiki ya kaya ngono kae. Iya jenenge apa kae Pak? Jenenge Kotrok. Nah aku mbiyen ora ngono kuwi. Apa? Walah dia mau bola-bali gur remah tunduk-tunduk kaya gunung kowe kayak disikodruk lega ngono kayak. Dikapake. Halah dadak kon jelas. Dari Purbolinggo Kecamatan Jobong nggih leres. Kecamatan Kejobong. Jobong, bener. Nggih, Kejobong. Kejobong iya betul. Nggih, minta lagu Caping Gunung. Semoga Mas Yusuf tambah laris. Oh nggih, digabung kali sing mau. Soto semut. Waduh. Ono soto semut ki kepiye Pak? Ora nganggo kebak. Iki ora nganggo kebak, soto semut. Soto semut ayam kampung Om Mantos Klepo. Nggih. Leres nggih. Leres. Gye. Alamat Bali Harjo Timur Polres. Timur wis kowe. Gunung Kidul, depan gereja Santo Petrus. Nggih. Timur Niagara Kidul dalan. Gye. Samping gorek samping salon Larisa ngasake lagune Tiwul Gunung Kidul. Transfer 100. Wah matur nuwun Dimar duwite engko ndak takon iki. Isih ana siji ngisor iki. Tak paose. Nyuwun lagu Kadung Tresno salam kagem Pak Dukuh ngimbang sak keluarga ingkang nembe nobar pendalem. Nggih. Oh nggih. Iki malah apa ta? Eh tetep mlayu wong transfer ning kono. Sing mau nek notane nggih. Kulo jeng dalu saking Klutuk Gedhang Jonge nyuwun Gerajakan Banyuwangi matur sembah nuwun. Oh nggih. Sampun. Heeh. Udah, sekarang mau ngapain? Ki ana nawala. Oh nggih. Asmarandana gendhinge. Kuwi gendinge Mbak penyanyi kok ya Mbak Sinden kok ya tok jupuk to. Minangkane pamunut, pamunut. Pamunut, pamunut. Iki ana CPNGN terus ana minak dinggo. Fragmen minak dinggo. Lha kowe dadi apa terus? Ya aku wae to piyungan ngono kan. Po iso kowe. Po iso kowe. Wae to piyungan ngono kae. Nggih. Aku ya dilatih ya Pak. Kok intine iki aku gelem apa ora ngono? Ora. Oh aku ora. Ngono nanggane 500an kok gelem. Berarti materialistik. Kok ora gelem piyungan puyengan ki kekeh. Oh yo. Aku minak gojing. Minak jinggok, minak gojing. Kung senengane kok. Ki nek ora dipinangkani ditagih aku. Heeh. Pak Dukuh sing ngersake. Lah iya, ndi to Pak Dukuh mau? Menika? Nah. Tak pinangkane kok jane ya anggarane iki ra semono kuwi nek ketoprakane ya sapa. Ora kena ngono kuwi. Ora kena ngono kuwi. Kena wae. Mumpung eneng biyen. Iki nek ketoprakane ya iya. Wes sing penting ora ngono kuwi. Kuwi ngopo to ya? Ayo. Meneng wae kowe iki. Tak 15. Trok. Ayo. Trok. Trok. Thank you.
nuwun para biyarsa. Kayu lekas. Nuwun para sutresna. Sugeng dalu. Sugeng bebanggian kalian keluarga Ketoprak Mataram sepi budaya. Kok sepi budaya? Wonten ing dalu menika badhe ngawontenaken setunggaling petilan. Sampun ngantos klentu nggih, petilan. Ketoprak ingkang kanthi mawa hira-hiran. Minak jingga gandrung. Sugeng mirsani. Kok karo nangis ngono to? Siun. Cetut rekata jemblem. Kosek, ono semene jembare kok ciut to. Iki papan semene jembare kok ciut. Ciut. Cetut rekata jemblem dayon bapak netol kiem. Sapa sing dadi dayon? Iki kuwi dadi dayon. Kula lora. Kepiye, Pak? Kepiye? Aku entuk dayon rada larang. Aku kepengen ketemu grawaku. Garwo. Aku ora iso muni garwo. Lah kuwi lurae. Ketrudut. Wae to karo piyungan calon garwaku sing wis tak sengker 3 taun suwe nang taman blumbungan. Blambangan lurae. Blambangan kok blumbungan. Heeh, kaya lambene iki. Mula aku derekno iki bukaan korining taman blambangan tak totoke ketoke lagi turu. Oh nek nutuk ngono. Wah, gek bukaan dhisik. Rekete. Unine kepe, Pak? Oh kok iso muni ngono ta? Berarti aku nek mlaku coba. Iso muni. Saleh di meneh. Kepleset ku nene kok kekek ngono. Iki adipati kok cangkeme tok nggo dolanan. Jawa menapa Kanjeng Adipati? Aduh, aduh ayune. Aduh, ayu. Kowe lagi buka lawang kowe. Atiku wis trap-trapan. Ayo tenan kowe. Aku seneng wong ayu. Dawa menapa? Aku teko mrene. Aku kepengin mbok ladeni wong ayu. Kowe iki calon garwaku. Weh, mboten. Lah wong kula mboten tresna kok kon ladeni panjenengan. Kowe ora tresna ning aku tresna. Mula manuta kepethak, anu kepenak, kepenak. Mboten lho Kanjeng Adipati ampun ngoten. Nek sing jenenge wong tresna ki ibarate ki tangan keplok. Kudu loro nyawiji, ora gur siji. Sing keplok rasa tangan sikil wae. Mula manuta. Ampun to. Kok dadak nganggo ngene-ngene bar. Mbok yo sing biasa bae lho. Iki aku pancen mlakuku ngene. Kowe ora usah wedi karo aku. Lah mboten mung kula ora seneng kok. Ampun yo. Kanjeng Adipati ampun. Kula ki ora tresna. Nek kowe ngono ki aku atret. Mbok padosane sipun lho, kula ora seneng. Wis pirang-pirang minggu tak rewangi ora dahar, tak rewangi sarasare, menginceng karo kowe. Padosane se. Ora ana sing gelem karo aku. Aku mengrungkung kowe iki mergo aku kepene karo kaya ngono wong ayu. Nek kowe ora tresna. Manuta. Mboten. Kowe kepengin duwe anak pira? Mboten kepengin duwe anak. Hah? Mboten pengin duwe anak. Malah meneri, malah meneri. Dadi ora kangelan ngingoni, gur seneng. Amin sewu lho, mbok ampun kula. Kula kerasa nggih mlakune jenengan men ngoten niku lho. Iki pincang ming sikile, liyane normal. Ora sanglir.
senengan. Mah, kok dadi ngandake sakit? Sikile iki lho. Tangane lak ora. Ana sikil kok. Oh iya lali. Iki lali. Lali sing mlaku lali. Kanjeng Adipati. Ampun to ampun. Kowe iki kok tak kapak-kapake kok omban ampun omban. Lek jenengan ki nyedhake ngonten kula gila. Apa? Sapa? Ora bang. Nora. Drasana. Aja meneh kowe, aku enek ngaca gila dhewe. Lah kene kok uyak-uyak kula wong kula ora seneng kok. Napa? Abot-abot golek dublak putu. Ya kudu ngono kuwi. Aman nutusan pun. Ya nanti kaya kayu golek. Napa niku? Iki calon garwa sing tak tresnani ya mung kowe. Ana paribasan. Napa niku? Benang lawe klasa amoh. Apa kuwi? Nek ra kowe aku moh wong ayu. Mula manut to. Mboten. Ampun ngaten niku tak astane niku lho. Kok gumujeng ngoten pripun? Aku rak sumeh. Aja mundur-mundur, mengko nek klomah. Iki wis entek. Aruh, aruh, aruh. Tak suntai jarang. Oh, yo yo yo. Ayo maju, maju. Aruh. Ora apa-apa nek wis nyuntak. Engko tak jarangi lho. Aku mengkari mangap. Ku jenenge wedangan kuwi. Manedra kocak. Ngelendre. Karpo tuwa ki nek mangan isih imbah-imbuh. Ampun to. Mengine ku mah. Tenanan iki. Aku anggar weruh kowe iki guluku gatel. Lah napa kok gatel? Mbah kaya ngululer jaran. Paten to ampun to Kanjeng Adipati ampun rek. Kok aku malah gila dhewe to. Apa kowe weruh uler kok gila? Yukur mbayangke. Ora sah tok bayangke. Sesuk tenanan karo Adipati. Eh,
gulo tenan masa yang di ngeten-ngeten tenan kok aku. Napa? Kowe mlayu nang ndi-ndi? Tentekane meng kaya pitik. Nyebak kaya pitik berarti aku tak nang kene bae. Nah ya ngono kuwi. Napa? Pitik kanker kesel kayak gedebek. Tujune aku ki jago sing sabar. Ora. Maju. Aku ki kudu kandhang kok arep tok dandane. Ku senengane nek kula ora terus. Manutasun pun. Jam sing beda karo kancane. Jam beda karo kancane iki maksude piye? Sesuk tak tukokke jam sing angkane nganti tekan 13. Lah, ya nek umume iki jam ki ya nganti 12. Ampun demak-demak to. Ming didemok wae ora apa-apa. Lah ning demak kula ki gila lho kalih panjenengan lho kajeng ati pati gak jeng pripun mengki kula nek ngaten iki. Kowe mulai kaya kleban ora-ora. Suwe-suwe telaten ana sing apik ra ketang sithik. Kowe ngerti basane Jerman kae? Napa? Waiten trisen jailen saiken kailen. Apa tegese? Witing tresno jalaran saka kulino. Walah, ngono lho bae. Ampun to, wis gek ngrangkul cagak wae aja ngrangkul aku. Iki ora bereaksi. Sing jenenge tresno ki ora iso dipek. Yo nganti kenengan kotak. Aja cedak-cedak Werkudara ndak kena kukune wong ya. Jeneng tresno ki ora iso dipeksa. Kenapa? Lah ya kowe ngono aku ngene. Terus pripun? Iki sing jenenge mlaku ning karo nawake. Ngene wae to boyengan. Pripun? Aku isih duwe ati segoro. Nggih. Kowe kena semoyo. Ning sesuk aku rawuh mrene, kowe kudu gelem ngladeni karo aku. Yen ora, mesti bakal tak PTN. Napa niku? Paten. Nganggo disingkat aku arep kondur ning kadipaten ning sesuk-esuk kowe kudu gelem ngladen dayon bapakne Tolki aku derekno kondur. Para pamirsa sutresna budaya Jawi mekaten manggah petilan ketoprak Mataram ingkang lampahipun minak jingga gandrung. Benjang pun wonten malih. Kula aturi mirsani menjang, menawi panjenengan boten mirsani tentu badhe gelo. Menawi panjenengan boten gelo, kula sing gelo. Kuwi kuwi tegese jenengan dhewe sing gelo. Lah jes. Sampun pun pinangkani Pak Dukuh. Pak DKH, sampun. Pak Dukuh, Pak DKH. Zaman saiki disingkat Pak Dukuh. Oh, ngono kuwi to. Disingkat. Sesuk nek pensiun ki duwe gelar. Apa gelare, Pak? Lah nek ngono aku mbiyen nek lurah ke pensiun lurah Dongkol. Nek Dukuh kita pensiun dadi D2. Tegese? Dukuh Dongkol. Tak kira gelar apa ngono kok, Mang. Pirwon, nggih. Nggih, tesih wonten pamundutan malih. Nggih, sing caping gunung. Sing dikersake Julajoli. Saban abangi. Ayo ngecek sing cangkemmu piye, Nan. Aja, Sindhe.
Sing ndi ya iki? Sing ndi ya? Pilih, pilih. Wah, ya milih semene lah kewan aku. Mbak Anggi apa Mbak Sarah? Tak merem ki tak gremengane wae ya. Eh, lha kok yo kena. Apa tak kae ngono? Ndi sing ndi? Sampean. Sampean sing ngono, milih. Karo Mbak Saras. Oh, Mbak Saras. Ayo nduk Cahayu. Waduh, anak wedok sok nek gedeng jangan lombok bumbune peresan kambil. Kene kok ora tibone ora padha. Kambil sitok. Ngelegeno ngono ngono. Nggih, Mbak Saras. Wah, amit yo. Ya, Mbak Saras, ilejeng dalu. Ilejeng dalu. Jan cantik kaya nom-nomanku mbiyen ya, Pak. Kene tak lapi. Oh, kene nya. Apa jenenge, Mas? Aku ki tresno karo kowe. Ya jenenge tresno ki kuwi. Yalah, nek wong bathuk milih nang irung. Nah, oh, terus saka irung. Irung nang janggut. Terus saka janggut. Janggut nang gulu. Terus saka gulu. Kok mandek ya? Obah kabeh. Banyuwe ra wani ngretek. Bali munggah. Mbak Saras. Nggih. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah sae jenengan pripun? Alhamdulillah sehat. Sehat. Ih, dikangeni dulur-dulur mriki. Mbak Saras menika asline saking pundi, Mbak Saras? Saking Delingo. Delingo Bantul. Delingo Bawang, monggo. Kae Delingo Bawang. Wonten pamundutan caping gunung ayo dipanggani. Ceket-ceket. Ayo iki. Monggo. Cape gutuk dibawani. Caping gunung. Caping gunung. Pilek dadi ra semune caping gunung. Caping gunung dibawani. Monggo Mbak Saras. Nek wong pilek ki muni kenang-kenangan, monggo ade foto kangge ketrak-ketrakan. Kenang-kenangan ya. Iya. Udan. Udan. Mboten napa-napa udan ki berkah. Yo ki. Ya. Saben bengi. Penting ora udan linggis. Ya udan bang. Nah udan linggis sing ora udan linggis gunggun aku. Kok geseh iki? Eh? Kok geseh? Ora gendere lagi. Geseh iki. Rada mulan leng ngatek kok nak larase beda. Nah, rada rono. Yo coba gendere ra dimot tok gendere. Yen memajeng. Mongko nganggo janar ku kene. Wis mapan-mapan kok. Iwak, luput apane? Mboten enten sing luput. Tidak ada manusia yang sempurna, no. Ora, ora usah tok. Telaku berarti sik luput. Ayo teruske. Julajuli Mbah Waluyo. Julajuli. Maingan. Ayo. Panas sudan
wedahan panas haling-haling cabenggono. Cepake jola-joline pakmu cilik-cilik ndoke kodok anyar iki anyar cacahe loro tememplek tembok terus-terus mripate lirik nek weruh wong wedok sampe mangan bakso klelekan sendok kuwi lak yo jenengan dhewe ngono kuwi lak aku dhewe. Jatah neng Wonosari warga ndumbah sugih rejeki amin. Mas opo? Ya simbah neng Banyuwangi. Banyuwangi. Neng Banyuwangi jebule yo mong anggur. Warga tunggu pak, moga suke rezeki. Ning aja lali dulur, ayo bersyukur. Amin. Isar munggur, kok ana ula. Ana ula, cacahe yo mo siji. Terus atur syukur ngersane kang kuwasa supaya kabeh pinaringan selamat basuki. Amin. Carane rasul terus-terus murko akeh warga sing padha kumpul ayo ndedong supaya kabul iya pakmu desa ruwet sansaya pinuh amin sing lenggah kae palura palura piye palura weh lumane ora lumrah monggo saiki wong e wis kathah iya iya ya Pak Lurah Jagong Rono rene ora wektu leres la sing repot ngono lah paduka kakekku piye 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 pancene esuk ora dadak gawe lawuh mergane lawuh wis dimunjuk kono kene gone wong e wong terus neng jam lima sore buduko pak duko mumet golek tutu sing abad ngonolak sing dadi RT RT kepipa mongko kudu manut apa dawuwe dukuwe oh iya ngono yeah. Kudu ngemong brayat kiwa tengene mongko RT rung karuan piro bayaran iya iya mempeng padahal paling mempeng ya Pak RT iya Pak RT itu ujung tombak pemerintahan oh itu disebalike pokoknya ngene ya wong urip nang alam donya iki sing penting rukun bersatu ayem tentrem nek ra rukun dhewe sandal nang ngarep lawang tinggal mlebu wae ilang mergo ra rukun ora ayem ora tentrem ora aman paribasane ora aman paribasane ngono Pak Lurah Pak Dukuh Pak RT terus sapa meneh ya Pak Pak RW. Pak RW. Wis opo dor Pak RT mang. Terus ana? Pak polisi, Pak polisi. Ngabot meneng ngono sing dadi polisi jare nyambut gawe saiki ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguya-uya penjahat garuk wong sing padha judi. Apik. Bar Pak polisi terus ana Pak tentara. Pak tentara. Men kapok. Abang mana yang ngono sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa pinter tenan bisa buat menaik lho dagelane kudu benar runtuh dirungokke mongko nek ra lucu oke sing maidone mongko iki mengkurung karuan piro bayarane saru ana wong wis di iki minggu gendingan ya Pak. Wong ngono lho gendingan ngono bayaran apa wis bayar biyen wis lunas kok.
Esok berarti ki kari cok-cokan. Mulane rada lemes aku lagur kari cok-cokan. Pak lurah, Pak duko, Pak polisi, Pak tentara, lha iki awake dhewe nyawiji karo Wiyogo karo dalang. Nggih. Wiyogo sik. Abot meneh ngono sing dadi Wiyogo. Terus kudu dhisik ra kena garile teko. Oh iya. Sopan santun mesti dijogo sebab ngelingi iki budaya Jawa. Nggih, gamelan, gamelan, Mbah, gamelan. Oh, gambang, gambang. Iki ngono jenenge gampang wilayah dijejer supaya lenabu gampang perancane kadang coklat kadang abang lenabu kudu kerep ora kena arang-arang anu gender-gender ape-ape apik ya kae ngono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer sing nabuh meneng ora seneng pamer tapi mung cendhek ning pucuke jeber tabuhe cendhek pucuke jeber kok ya iya. Lihat saudara-saudara. Ini benar saudara-saudara. Asli tidak hoax. Hoax. Abang meneh ngono sing tuku suling nyuling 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 sing tiga wis kobreng sing wis garing lha nyebul iso jejeg iso miring ning kudu kerep kemu tenan ndak sulinge kecing kendang kendang. Abang meneh ngono sing tukang kendang. Asrone iki. Kudu sila ora kena jegang. Bener. Piyayine sing nabuh mesti lanang nek ditabuh unine tuntak gendlek tuntak gendlang. Tepuk tangan kagem Bang Walyo. Kok yo pinter. Bonang. Bonang. Sinden, sinden. Oh, sinden, heeh. Sinden sing. Mboko siji, mboko siji. Sinden utawa warang go. Ora mboko telu kaya mangan pil kae. Ora. Kowe jenenge ngombe obat nek mboko telu ki. Ah, buat meneh ngono sing tadi sinden. Ora perlu wedi nadyan budal ijen. Oh iya. Karo kanca ora perlu padha iren. Yen iso ngono ora ana rasa sentimen. Kaya apa sing tadi dalan? Dalan-dalan. Kancane nggon peteng piambake lenggane nggon padang. Mlapena. Ngarepe ming wit gedhang karo wayang. Kae sesuk tak dongake dadi dalang kondang. Amin. Terus jenengan yo wis didongake ngoten ki biasane ana tukon dongane. Lah kae iki ngomong ngene batine. Dongake aku apik lah wong kono dhewe wis dengap-dengap uripe. Biaya iklan. Sing jenenge donga ki yo ora apa-apa, muga-muga kasembadan. Kasembadan sing jenenge wong wedok ki nyandang nganggo yo sing apik. Iki ana wong Jawa gelungan, ana kebaya, ana jarik ki yo mengku teges lah. Teges. Wah iya. Sing jenenge gelungan utawa gelung. Gelung iki sing setugel digulung. Soale nek digulung kabeh nglonyong bathukmu. Oh iya ya Pak. Terus medhu meneh iki kebaya. Kebaya sih. Dinggo nyingkep barang sing ora kena kewiyak. Dadi kowe ora wani ucul kebaya. Mergane? Lah ndak darani bakul plendrungan. Mula. Jare, jare. Kudu bakul plendrungan. Lah bakul plendrungan meh nganggo kaos lho. Iya. Iki jenenge jarik Pakmu. Jarik nek ora diajar murak marik wani ora sabukan ya bledreng tenan. Iki jenenge sandal isane katut nek disendal sendal. Bener ya Pak. Ha iya. Iki jenenge tangan. Tangan kepiye? Ya jangku ngopo-ngopo gak ya Pak. Jarwo dosok kuwi ya. Kok ora diteruske? Nggih iki jolak-jolik nek diturun. Nadian yo. Ora nentake yo isik terus ya. Oh, lah nek gelem jolak-joli enak gak jolak-joli tok sewengi ngono. Iso aku. Iso ya, Pak. Iso lah latihan sih. Ayo. Yo mergane iso ki mergo latihan kuwi. Ayo nak saras. Latihan waton sarto. Oh, my neighbor, you.
ini ada surat. Nggih. Tolong dibaca. Yeah. Siap. Setelah itu diwaos. Tolong dibaca setelah itu diwaos dan tolong nanti di borokan. Para sederek, para sedulur sing wis kebacut ndek rasa dhuwur. Bapak-bapak, ibu-ibu sing sikile kupak ora oleh mlebu. Selamat ulang tahun yang ke-1 tahun kagem adik Haidar Janu Alebi Ferzan. Mugi sehat pinter. Matur sembah nuwun saking Mas Agung Donggubah 2. Oke. Siap, tadi juga salam teman saya Beb Markunah Pete. Oh, nggih. Oh, nggih, matur nuwun. Simbokipun Mbok Siwuh. Penyapa Mbak Niken sing mirsani wonten Semanu sedaya mawon ugi matur nuwun. Yang dari Australia ya, selamat ya. Oh, ndek kenalan apa? Orang lan ndek ambek menawa. Kangguru yeah. Katurnya nembe ulang tahun didongake putra enggal cepet ageng pinter satu yang migunani tumraping bangsa negari agam. Iya, Mas Haidar. Nggih. Yeah. Ayo syukur bisa. Sakar bisa. Ping gunung ugi menika karmelanipun Pak Bagong Kidul Pasar Wonosari ugi Pak Yanto juraganipun pasar karo biaya nglipar kabeh biaya nglipar sedaya ingkang mirsani sing nang angkringan muga ora turu pokoke sak entro Gunung Kidul mirsani kabeh nggih monggo iki sing anu iki nggih Mbah nggih apa lali janjine iki nggih sapa nggih monggo dicari ditunjuk ditunjuk. Ayo sing sapa sing wani nyanyi janjine mengko terus lungguh bareng adat ayo. Tak kira arep dikeki hadiah apa piye ngono jenengan iki. Ayo sapa. Dina minggu sing tak tunggu ngene kae. Ana Mbak Yoga apa sih? Oh Mbak Yoga. Oh Mbak Yoga. Enduk ngene. Iya Mbak Yoga. Sepati pol kimpul. Ini. Mbak Yole.
Aduh neng, manis rasanya. Kecil ama ya ku naon, terus kecil kan. Iya. Hei coba bareng ada bareng nuta cemberi. Kui nyanyi apa ngungkut neng ngono kui. Mbak Yoga selamat malam. Yes, selamat malam Mbak Nike. Ripun kabaripun. Sae. Alhamdulillah. Saking pundi Mbak Yoga. Saking wau. Oh saking wau. Saking dene. Saking dene. Saking nendang gelas nih Pak. Biasanya ngomongin kok naik gelasnya ketendang toh. Minangkan nih, mamun dutang. Lali janjinya ngagem bawa mboten Pak Jalan. Pake. Oh pake. Itu cembal aku mau lah. Mulai ini amor sing siji. Dilumpuknya toh dilumpuknya dari siji terus disetaples. Mungkin naik lo lalali ini kebur meriki. Aku jauh tau dalang lo cembalannya keliru leku nyaut. Kok bisa keliru sih nyaut? Lah dalang ini kancang yang neko-neko. Iki kok pernah-pernah. Jero nek terangane nek goroke barang. Nah, neng lha iki dinggo iki nek ranu kang ngrampasi breng. Ayo nok rada maju nok. Aja ngedaki nggon kabel ungkel-ungkelan. Nah. Loh, malah dilokke Wisnu nek kesetrum. Dina Minggu. Dina Minggu kang ta terang tuas aku dino minggu nanggem biro loko itu lagu nih betul mah aja diganggu ayo lingkup ini meneh ya ora iki arep boncengan karo aku tena mone ngaya ora iki wingi Pak Dri Kesno Ki Sukesno ya request nggih ngujiwat ning kowe nek goro-goro masalah wingi iki ora iso tak pinangkani mergo ora ana sinyal wingi ning arep ngono nggih nggih kowe le mboncang rada maju to aja mundur-mundur kesodok helm nek kemaju ya tewe tawang mangu to Mbah nggih cepet mong lan jene datan genggeng udu sanes iya arep gawe kisruh anane pitzer samaya udarane kok malah panas iki ngopo ya? Udarane panas yo kan nek usum bedhiding ngene iki Pak nek. Awan panas nek wengi adem. Lah opo masalah? Lho nek panas iki yo mergo ni ana gunung Merapi sing isih aktif ngono kae. Oh, gunung Merapi aktif. Heeh. Kene wengi tak bel ra diangkat. Antek puno. Isih ku aktif telepone. Oh. Aktif isih mengeluarkan api. Ayo nok terus kene nok. Apa iki, Cak? Oh. Pinter golek alasan ngandar-andir angan dukur menrak wis turu wis asake malah aligator mendok iso dadi aligator dereng turu nembe ler-leran aku wis ora apa monggo mbayu guys
kompake Mas Kimpul. Napa Pak? Gempa. Lindu. Gempa. Lindu Bu. Allah Akbar. Asli. Oyah lho wah. Asli iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lho isih. Lho isih lho. Gede banget aku rasane iki sapa. Lindu. Iki isih iki. Isih. Wes. Isih iki glo. Ayo nek dirampungke kek arep. Ayo sing do ning omah, sing kompor isih urip do metu ayo. Kok sing do isih urip lha urip kabeh kok dadi. Kompore iki lho kompor. Oh nggih. Kompore nggih pun dipateni. Mengke nek sing mriki nggih kok nglenget jangan. Ten apa-apa ngdinunga mugi sedaya pinaringan. Kalis ing sambi kala. Kalis ing rubedo. Kalis ing sambi kala. Amin. Ayo. Pun lenggah. Niki aman kok teng nggih arena lapangan ngoten mriku aman. Aman nggih. Pun santai mawon. Pun digongke nggih. Ya. Jan-jane kowe neng ngendi? Yang bahkan monggo sami ndedonga mugi-mugi wonten ing kawontenan menika enggal aman, tentrem, satemah mboten wonten menapa-menapa. Amin. Ndedonga sedaya supados raharjo kalih sing sami kala. Dadi mumet aku. Tak kira nek mergo goyang motorane no lindu. Heeh, dasare kok. Apa iki aku ora kuru-kuru. Iya. Tenang bae iki ngene iki ora iso diduga-duga. Ha nggih. Ini iki bencana alam. Ha iya to, Wi. Iki mau ana sing pamundutan niku wae Mbah Kadung Tresna. Nggih. Ben dipinangkani sapa sing arep di kanthi supados minangkani pamundutan. Yo. Heeh, Mbak Anggi men masrani seneng. Ayo, Nak. Sing dredeg lindune wis beno. Men sing bergetar hatine masrani wae. Ayo dijok sik radiatore gek madu. Ayo seperti Mas. Iya dok, wah, nak bocah kacan ni kaya potelat. Kok kaya potelat? Potelat loh. Le ramping, wesen. Nek kaya ngene potelat ni, kaya aku apa ne pak? Iya, aku iki busae, kaya aku diluangir. Iya. Iki ono anu ne, kaya apa? Magnitudo ne 6.1 skala Richter. Pusat gempa di mana? Pusatnya di gempa. Di Pacitan, Jawa Timur, kedalaman 10 km. Oh, iya. Oh, tidak berpotensi tsunami, tapi berpotensi Mas Roni mencintai Mbak Anggi. Iya. Kuwi ra ono hubungane karo gempa kuwi. Apa ngoten niku? Loh, bergetar jiwane kok. Bergetar jiwa dan hatinya. Lempengan rempela sudah. Mungkin okay, nyepoti aku kendangane Mas Roni iki biasa bareng Mbak Anggi sing maju kok kendangane langsung di mantep-mantep ke. Lah ya wong iki ya delok-delok kok ya. Lah ngopo kok delok-delok, Pak? Lah nek minggu reng krecek ki nganggo jilantah ora apa-apa. Nek goreng iwak ki ya nganggo lengos sing bening.
Iya. Mosok ge aku kur dipadake krecek nganggo jelantang. Yo. Oh, ana pamundutan lelakon. Nggih, menapa? Napa niku wau Mas Dalang kadung tresno ndi? Kadung tresno. Mas Yusuf niku nembe WA-an kalih Mbak Mega. Ora ya. Jare jare ujian lah kok ya ini sik ndek ana. Ora aku ki ndelok storyne wong-wong do kelek lindu iki padha to, Pak. Oh, gur saking iki penemune nek jane iya. Heeh, malahane. Ya nonton story-story gitu. Ini mboten nonton tibawani. Ana dongeng. Awake dhewe bunceng aneh kana men. Oh, bunceng aneh, bunceng aneh. Kok nenek lindu aku gocekan kowe ya, Pak. Heeh. Arep ora ana lindu kowe gocek ana ora apa-apa. Lah iki. Lho kok kuyuk-kuyuk apa iki, Pak? Oh, lindu dhewe. Saking kowe kuwi ngobah-obahke. Monggo Mbak Anggi. Rino wengi kebayang Mas Roni hati hati lah entah gede ini hati ini entah gede ini lah Rino wengi gur dadi hati lu liane ora yuk. Maksudnya kita hati-hati kita di impen yang hati. Lo jauh mepet-mepet, oh gegerku ngecap ya, ayo. Tanpa jujur Mbah Waloyo aku okay. Ngerasake goncangan gempa iki sumpah gek ping pindho iki termasuk gede iki wong ya. Lah nggih, mulo niku. Iki pindho iki biasane iki do muni lindalindu aku iki ora ngopo-ngopo. Nek cara wong nggen kula riko nek ana lindu iki ya nek cara wong Jogja no diusapi awu. Wetenge nek cara Gunung Kidul lak awu niku lebu. Lebu ya, Pak. Dadi nek wong meteng iki diawoni lindu ngono ki do di osar-osari lebu apane utenge apa unyeng-unyenge moga oh iya kayung yon marang slirane siap-siap. Sing apik ya, Mas. Ih, ngono kuwi lho, Pak Mas. Sing apik ya, Mas Roni. Nek sing kongkon kuwi mbok alus saka ngopoke ya dikendangi srepek. Ayo, Mbak. Lamat was katon tejane. Alus. Oh,
Aku tadi ngeliang iki gempa mau aja. Dumubung-mubung do mlayu-mlayu omahe. Kaya wong mentem ae rasane. Gliyenge iki ora mergo gempa. Lah, gliyenge. Heeh. Ayo nak terus nana. Pacane sarwa asri coba engko sepol ya Pak. Wah, wong iki lho bentuk karo potongane wis ketok. Lah mulane iku. Nek kowe iki kon alus sampe ngantek diambil entek sak pabrik ya angel. Ya jenenge karaktere dhewe-dhewe kae lho Pak. Nggih, Mbok Cik anu Mbok Cangik. Mas Yusuf. Arek Mbok Singak. Dadi ati saking Mbah Awal Gita Prambanan nyuwun dadi ati mugi berkah sedayanipun. Amin. Heeh, iki piyayine saka umroh. Oh, nggih. Nggih, jaman semono Oh jenengan ora melu ding Mbah. Ora melu aku ora dijak kok nggih. Ki nyuwun dadi ati ya. Iki Mbak Niken wae men dipinangkani Mbak Niken. Sing siji urung. Kowe wae. Iki engko nek gambyong, iki apa basike pripun penari. Dadi iki engko. Oh ngono. Iki ana beksa. Gambyong. Beksa. Iya, Pak. Langsung mawon nggih. Langsung mawon. Iya, Pak. Ini Pak. Dipinangkani wong loro. Ku sing nadane dhuwur jenengan sing kenthik aku ya. Leres. Gegarane langsung mawon. Golek. Hah? Goleki sing kaya ngopo ngono kae. Ora nggo bawa. Golek. Kok gesen terus kowe ya? Ya, aku lali kan. Ya engko tak omongi. Aku gur selarik tok. Dhuwur soalnya hati-hati ya. Iki sing kaya ngopo ngono? Heeh. Tenang kuwi. Iya. Aku batut mengok lho. Ayo ayo siji lho telu. Enggala iseng kaya ngopo. Liyer nganti kaya ngombe wedang kekendelen. Ya maksud e kowe wis karo ngantuk-antuk. Heeh. Digongke rina wengi dadi ati wong loro yo. Beser anu beres. Kok nganggo beser barang. Rina wengi.
Rena mengidat di hati niku dang tak tung delang ketung tung tung ya nggih kika tampi kantor ning penggaling kang saken menika dadi ati katon nggih Mas Dalang dos pundi menika tak golek suplean pamundutan se iki yo karo salam-salam iki sing padha nobar Kiono, Ono Gorsiono keluarga KTS 4 Wonosari nobar Ono Gorsiono. Alhamdulillah, pun tanyani. Nobar disambi futsal. Jopora, nobar dewi futsal dewi. Ayo, ingkang wonten streaming studio mawon selalu disapa. Ki mau sing kerajaan Banyuwangi karo ngujiwat. Apa request Pak Dike senom kota Minangkabau ini goro-goro niki yeah. Pak Dugo niki ngeten niki limbukane pun dangu niki wong setengah sebelas yeah. Pun diandungi ibu jari iki wis rong jam nggih matur nuwun Pak setengah sebelas menit setengah tunggal nggih setengah rolas tekan setengah setengah sebelas tekan setengah siji ku wis yeah. Wah dawa banget cara plendrungane lek mlebuke nganti mata ula Wiwitan ngantos pungkasan kula kalian Mbah Waloyo mbok bilih ingkang ngaturaken gegojekan keladuk wani kurang diduga nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sami-sami semanten ugi kawula menawi kathah anggen kula matur gojekan kok terlalu ini terlalu itu mboten kula nyuwun pangapunten sedaya menawi supados pinanggih rukun sae tentrem ayem ndedonga sedaya supados wonten ing mriki sak pengkripun menika tansah cinaketna dening nugraha kinebina saking rubeda amin dunganipun Sumur sedayanipun matur sembah nuwun pun lajengaken monggo Mas Dalang. Matur nuwun nderekaken sugeng kuntur Mbah Waloyo kalian Mbak Niken. Wah, gapetku sigar kulo. Ayo wik neruske lakon. Ayo Mas. Iya. Sarungin neruske lakon yo kirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang. Heeh. Nginang karo ngilo. Wegi ngopo ta? Ora apa-apa. Iya. Khususe neruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi. Ki Sena Nugraha wae laruhi para pepundhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Ayo Mas neruskan akon. Ayo. Musik iki tak ngrapek-ngrapek iki kene iki sik. Iya. Kae kok kaya wong ana sing arep dibudhalke. Ana. Ayo disawang bareng-bareng. Ayo. Enjing bedal gumara saking jroning praja. Angkong ingkang palaka Prabu sananira Lir Surya Wadalira. Saking jalani diarsa medangi jagat tumungup-mungup aning sakucaing wukit marababang sumirat kenang sorating surya megolan gunung-gunung